Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Para alim, para ulama utamanipun Bapak Ustaz Muhammad Ali saking Tlaga Baja ingkang kula mulyakaken, ugi pengiringnya alhamdulillah ingkang sangat kula mulyakaken Sahibul Hajah Bapak Mujianto beserta Ibu ingkang kula mulyakaken, kemanten kekalih alhamdulillah Mas Ahmad Fadhail kalih Mbak Indra ingkang berbahagia, sedaya undangan ingkang tansah kawula mulyakaken. Siang menika monggo puji syukur dumateng Gusti Allah alhamdulillah ngantos saat menika kula panjenengan sedaya kali Allah tasih dipun paringi sehat wal afiat. Bantu doa dumateng kemanten kekalih, mugi-mugi kemanten kekalih mulai awal niki ngantos akhir njing swarga angsal rahmati Gusti Allah, amin ya rabbal alamin. Dados hadirin, langsung wakdal sampun dangu panjenengan dugine wau dereng jam sedoso ngantos sak menika akhire lesune rodok kroso. Mulane kula gak dawa-dawa nang ayuk nedok nggih. Milane alhamdulillah nek kemantene ngoten nek ana ceramah suwen niku gregeten soalene napa? Nang iu ngoten soale. Nek ada ceramah kesuwen nang muduna aku iki nang kerisku otak-otek lho. Kerisen Mas Doel otak iki mang kudu mencolot. Lah Mbak Indra iu iya siap mbak, engkau disek tamu nenek mole engkau ada kapan sampai untuk kene tamu telah ke pojok itu ada dorong mole sampai iu sing tua jenggotnya merodolin kan ya ibu mpun jangan buat kita pakai kulo ya soalnya apa? Dipisah kalian Mbak Ana enggak dipisah Mbak Ana akhirnya gak ketemu belas biasanya santunan yatim piatu biasanya ketemu Pak Ustaz itu balak-balak saat ini ketemu luwalah raimu min dari Pak Ustaz nang alhamdulillah milane saat niki detik niki panjenengan dugi mereka ngeteraken Mas Ahmad Fadhail mboten krana napa-napa donga mugi-mugi uripe mol. Mugi-mugi Mas Fadhail gak kakean nekone nerima bojo sing ayune koyok ngene muga-muga iso nri gak delok wong li. Mas Fadhail rungok ado-ado teko kono rene ngeterno riko ndongakno supaya uripe mul jare Pak Ustaz nang sampean salate 5 waktu aja ditinggal dene benjing kematian anyar keturun seminggu gak apa-apa terus no nyonyor iku nggih milane 5 waktu aja ditinggal no insyaallah uripe mul Allahumma kon milane teng mriki diaturaken napa Bapak Mujianto niki nang cepet dinikahno soale lare sakniki kendel ken nek akeh kendal arek lanang akeh gak dinikahno serok nikah de dewe tapi krono Mbak Indra niki ngerti agama nek wong tua gak rindo gak wani lapo Mas Fadhail ya gak wani lapo nek dorong diridani wong tua nek meridani wong tua gak oleh ridani wong tua uripe reko adek sakniki panjenengan tengeri ki melok tek kalau wau diaturaken kalih Pak Ustaz Ali di antara rahasia Gusti Allah niku enten tiga tekane jodoh mboten enten sing semer berarti panjenengan gak oleh mai gak oleh ngelok iki pilihane Gusti duduk pilihane sinten-sinten berarti panjenengan teko ngriki alhamdulillah Fadhail gak keliru awakmu alhamdulillah awakmu gak melok nyekolano gak melok ngeramut saiki gede kari ngeloni to'il alhamdulillah hati-hati nek ngeloni el aja didek-idek el alhamdulillah. Nah ada sampean wis disampaikan kali Pak Ali wau niki rahasianya Allah ada sampean maido sampean do lualail gue bersih akeh terima gue kini terima ngono il yalail tuh sorry kok anak semua ngono
ana oh, no, cuma gak kerasa kalau mang ngono kok sampe delok dalan nek mangajan. Lah iya padoke lho, tak ora nang ngene tanggoku ayu ning ngono trimo internet kok gini-gini kok gelem. Iku biyen ketok apa il. Ya ketok Gusti. Wis Mas Fadil, mungkin dirasani wong telaga pocok bas dirasani koyo jaro. Engko lak mati-mati dhewe. Wis ngoten mawon jaro ae. Encene apik ya dirasani wong, elek ya dirasani u. Apa mana wong telaga pocok rata-rata kang rasan ra? Alhamdulillah ngono kok urip yuyu. Bapak wis tau kenal gak repot nggih. Alhamdulillah mula derek masalah perkawinan tenggene Islam penting tem. Mangan-mangan aja kuwatir sing banter jawab. Mula derek masalah perkawinan tenggene Islam penting tem. Kudu diatur nganggo tatanan supaya bagus oleh ketu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin bila mulane Islam obah lan musik. Iyen ape kawin kudu ngaji di aja pas kawin mung bisa bi durung nikahan dijajal iku sing akeh daerah ngger loh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mula sederek sing boten nyumrepi hukum agama kang rupi. Sampeyan tambahin pi dan tiga ngono Bu kang rupi. Nek durung kadung teko kepethuk nggon sing sep durung nikahan wani ngincip. Alhamdulillah padha sempele ngono alhamdulillah. Insyaallah Mas Fadil gak wani Mas, gak wani delok potongane ahlinya gak wani ngincip. Cuma anggo-anggo tekan gedhok ngeten mboten. Wis mungkin Mas enak-enakno, wis tuwa-tuwukno, tapi aja lali Mas maca doa. Maca donga. Ate sampeyan gak maca donga dididik setan, ana sampeyan dadi setan iku. Lho, mulane mungkin aja lali lho Mas Fadil. Mbak Indra sampeyan wudu, Mas Fadil wudu, salat sunah rong rakaat, maca ayat kursi ping 7, selawat dariya ping 7. Semateng kau Yasin teng itu. Cari Mbak Idram, kau sangrekan Muhaimin kesuwen. Perasaan itu tahlil. Alhamdulillah. Tapi nak dalam potongan di podok santri nih. Alhamdulillah. Insya Allah kak modon mo. Lo kak modon lagi ni lidan. Kau sadar di kuyu. Telok ke pojok, raimu jok. Mulanya alhamdulillah. Ayo didungak no. Jadi tolo wau. Napa rahasia Allah buat nenteng sing semerep berarti niki panjenengan gelem gak gelem kudu nedoneri benjing teko mah ditelepon Pak Doel wis aja neko-neko pilihane Gusti Allah iki. Nek wis pilihane Gusti Allah sampean ngeramut bakal diramut Allah. Sampean mulyakno bakal dimulyakno Gusti Allah. Pun singkat kula titip dumateng Mas Pak Doel kali Mbak Dilawan nggih panjenengan ngeten Mbak kali Mas Pak Doel. Rumah tangga bahagia niki diantara kalau wau nek gak sampean maca bismillah monggo. Nek sampean maca bismillah bis paling gak pisan, paling tidak maca selawat Mas. Sayyidina Ali niku Mas. Sayyidina Ali badhe kumpul bojo padahal nggih mantune Kanjeng Nabi. Ngotin maca selawat lho ping 10.000 Mas. Wadah-wadah, tuh dia omongin wadah. Ini sampai dia gak mila wadah. Mari ngoyo, gak cewek kok langsung iu. Anak iyo, mutah-mutah lo. Alhamdulillah. Kok sana ke alhamdulillah terus ya bu.
Gimun, jadi mas tolong ken, sampean wis gak usah maca selawat ping 10.000. Mbak ngadep sampean, sampean ngadep bojo sampean, langsung maca selawat. Allahumma sholli wa salim ala gemek raina. Raine bojone gak apa-apa, pokoke gak rene bojone tanggane. Adadama bi ilmi lai sholatan demek jodoh dikrayang-krayangi gak apa-apa mas, cekelen gak apa-apa mas, pokoknya jadi pijet mas, nyonyor yeah. Mulane ada dama bi ilmi lai sholatan daimatan bidawami mulkilai. Enak nenak no gak usah ngereken tongko morotuwo nang jopo pense kece. Alhamdulillah. Bon, mulane saat niki mas, mbak sampean ganjarane siji. Wingi nek ketemu bojo durung nikah, lanang wadon durung nikah, ndelok tok niki racun. Ndelok tok niki racun. Lah sakniki mas Fadhil sampean nyekel tangane bojo sampean 10 kebagusan, dirontokno 10 keelekan, diangkat derajate 10 derajat, mas sampe cekel tangannya mbak, cekel leh, 10 mas, nek nyambung 20, ambungin mas ya ojo re kepengen aku, mas ya re cili ya kepengen ojo mas, ojo mpuae mas, copotin lambene gak apa-apa nek gue kene ojo mas, angken pak usah tali kudu mulih alhamdulillah subhanallah milane derek. Di antara sing dadekno rumah tangga bahagia, terantering kemanten anyar kudu dikai bekal jamu. Supaya ku. Mas, tak jamoni. Jamune napa? Sampeyan kok mandak-manduk ae, Mas. Ya Allah. Pun, jamune napa? STM. Lah, iku nek sampean, nek Mas Fadhil gake. Maca bismillah wis kok ndindi nek sampean sing watu-watu iku perlu mudu jae dikai sagelas sik wae ngene. Lah STM niki mboten susu telur madu jae, tapi cara agama STMJ mas nomor setunggal harus dibekali S. Napa S setia? Nek sampean kalih mbak setia, wong setia niku jaling mencin, wong mencintai niku loro dadi wa gak enak jadi masa pegel hilang pegel niki nek saling mencin nah nek sing siji cinta sing siji gak cinta yakin rumah tanggane berang sing siji nggo omas sing wedok nang marung tok tuku bakso wae sing lanang toleh ya Allah soalnya gak saling mencintai nek saling mencintai gowo es kesandung niki masyaallah gak kerasa lara ajane kesandung kapuk. Nek sandung watu ya masyaallah. Tapi nek kemancan anyar alhamdulillah saling mencin innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cari Mas Fadhil, hati-hati mama. Alhamdulillah. Saya jamin sing kemancan remek-remek niki. Ya Allah, nang pasar Ramayana tuku barang kesandung. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dari sing lanang ancene wis remek, raimu gak ndelok ah. Gak ndelok matamu suwean. Ya Allah, muring-muring tapi nek kemanten anyar gak ono barang gak enak. Enak tok, tepak tok, alhamdulillah. Ngomong sak ngomong niku nek cinta ngomongnya kaya wong Gresik ngeten iki ambek sing lanang ibu-ibu panjenengan kare sing kare bojone nggih basa. Kok bingung sampean? Mboten mangkem lan lemu-lemu gak basa iku. Ya Allah ngono kok urip ya Allah ya Allah. Mbak mulai njenjing nggih, Mbak. Sampean tolong ojo niru wong Gresik basa ambek Mas. Yakin nek sampean basa iku gak ngetakno sapa-sapa. Sampean basa Mas Fadhil tambah gak mentolo. Temenan dompet iku teko omah ape dijokok gak mintol dikakno kabeh sak dompete soalnya dompete gak ana isine ya Allah pokoke wis kok saling mencintai niku Mbak mulai benjing kalian Mas boso yakin wong boso niku membawa derajat membawa bahagia membawa keselamatan dunia akhir ape tukaran yo gak sida ape bentak yo gak sida ngomong sak ngomong niku sopan ngomong sak ngomong menyenangkan alhamdulillah.
Mula kanca nek rumah tangga aja sembarangan dilaksanakno, laranane Allah tolong didono, perintahe Allah lako. Nek ana perkara musawarahno supaya jalan dadi utama. Ana apa-apa gak dimusawarahno, barang kejegur akhire nelong. Nelongso mula koncok manten donga rezekine teko ben ambek bojone gak tau ngomong Allah rahmate Allah bakal diduk. Salatullah salamullah ala hara la salatullah salamullah ala yasin habi on nomor sugal napa rumah tangga bahagia es seti setia apa mana wis sepuh-sepuh ngeten tambah seti tambah setia mungkin jejer delok TV maca WA wong loro jejer sing lanang lulus-lulus pundake masyaallah rambutnya dilulus-lulus hitamnya areng tak sehitam rambutmu jar sing wedok kakek cangkem macam-macam suwe kakek cangkem ya Allah sing lanang ngejer kok dibentak sampai sing wedok. Alas, yeah. Masya Allah logo wong loro, maca WA wong loro, masya Allah mangan bareng, alhamdulillah. Nomor setunggal apa? S setia. Nomor kali T, mbak. Wajiban jenengan. Napa T taat. Bon, mulai saat niki detik niki wingi sampean apa-apa taat bapak ibu sampean. Taat tanggone keluarga ibu sampean, teng pundi mawon pamit bapak ibu sampean. Sakniki dadak wis rumah tangga, pamit mas kok mas ridho, berangkat mboten apa-apa. No, berangkat mboten apa-apa. Tapi nek mas gak ridho, wong tuwa ngridani seje. Seje kecuali wingi. Lah saiki sampean salah semimpin, nggih? Mas niki, Mas Fadhil niki akan ditanyakan besok di hadapan Allah. Mas, hati-hati nggih, Mas. Jadi sampean polahi benjing nek ana mbak salate telat kudu dielingno. Ade ana bojo sampean metu gak kudungan kudu dielingno. Nek sampean tinggal diam gak kudungan sampean gak gelem ngelingno, benjing di hadapan Allah sampean akan dihisab, akan ditanyakan. Mulane ibu nek ana wong lanang kok ngelingno sampean, Bu, sampean iku muslimat, nang gone pasar iku mbok yo kudungan. Wis kene iki nek gelem gak gelem wis aku kudungan jaman iki. Ongkep-ongkep sing lanang langsung meneng. Dibentak ambek sing wedok langsung setruke kumat. Awas, tapi nek ibu-ibu telaga pojok alhamdulillah ngomongnya pelan-pel. Soale sariawan nek sehat ketek ya Allah alhamdulillah singkat cali bibu wis ngelak nek tak terusno temen aku gak dirungokno nggih atek ngombe soale mari ngombe wis kadung ngombe langsung mangan sego nggih nggih pun singkat mawon ST taat kewajibane wong wedok taat suami salat kaya apa bontah poso kaya apa dikongkon sing lanang sekali diperintah kok bantah. Ma, Ede, Mama, tolong saat ini aku kepengen sego goreng. Tapi gak usah ditukokno. Gorengno dhewe ae. Akhire sing wedok encene wis ngerti, ngerti agama. Tutukan wae pimpinane bapak itu, Pak. Siap, Mas, siap. Siap langsung digorengno. Masyaallah dipangan nikmat. Benjing kepengin mana digorengno maneh. Akhire sing wedok disiasati. Wong iki agar jamene do goreng, agar jamene sego goreng, agar pirang dino sego goreng, tak gorengno. Akhir terakhir dikai uyah wakeh, dikai lombok tau wedhus, akhire kapok gak njaluk maneh. Niki sing jenenge wedok gak tepak neraka. Hadi tolong, Mbak, tolong, Mbak Indra nggih, tolong mulai saat niki. Kapan saja perintah bojo sampean ojo ditahan nggih ojo kakek dibantah insyaallah mas oleh ngongkon gak di gak napa mboten didakno saenake nek sekirane mampu ya dikongkon nek gak mampu gak gelem ngongkon STM nomor 3 mas
Mulai saat niki mbak, ojo lali M. Napa? Musa waroh. Ape lungo, ape tuku apa, ape tuku apa. Musa waroh. Ape nang Gresik, Musa waroh. Untuk Gresik, ape nang gone mriki, Musa waroh. Ape nang Menganti, Musa waroh. Oma dewe, ape dolan teng Pundi, Musa waroh. Masya Allah, dengan Musa waroh akan tenang. Rumahmu dengan Musa waroh akan jadi kau mendapatkan barokah. Dengan Musa waroh akan mendapatkan ketenangan. Dengan Musa waroh akan disenangi oleh Allah. Mulane Mas, mangke sampean masih sampean menguasai segala-galanya. Ape tuku omah, ape tuku mobil, ape tuku kendaraan musawaroh. Ma, iki ape tuku kendaraan, lele sing opo, sing wedok terserah jenengan Mas. Pokoke kena digawe lunga silatur rahim. Akhire sing wedok menyerah, sing lanang malah ati ati. Kadang-kadang boten boten musawaroh, roro tuku mobil. Lho Mas, mobil anjar wong gak duwe-duwe. Iki kok ya apa? Oleh utang. Ha utang kok ya apa? Sen gak ulane mergo sampeyan melok wedok gak roh apa-apane. Wis aku utang jawab. Utang ilang apa jayaku? Wis gak usah kakan. Gak usah kakan lambe. Apa jayaku? Oleh gak Musa. Gak Musa. Delalah pada suatu saat diuji Gusti Allah, dadak pas pekerjaane di PHK. Mobil dijokok dealer. Akhirnya, ma, iki ya apa ma? Wes, gak ngereken, gak roh, wong kita takoi jarene, wong wedok gak iso apa-apa. Aku saiki menengae terus no. Dibales sampe sing wedok. Pola iki ditakoki, wong wedok gak ngerti apa-apa, wis menengae bareng dijoko. Ayo, wong wedok gak ngerti apa-apa. Ayo melok ora dealer kono, melok dealer. Ah, salahe. Bu, sampean nggih tahu, Bu, tuku apa-apa sing wedok, sing lanang gak musyawarah langsung tuku, nggih tahu. Oh mboten wong talak kok pojok kok tanggane Pak Ustaz Ali kok alhamdulillah wis kakek ngomong. Ngomong apa gak tuku apa-apa. Iya meneng ae. Alhamdulillah singkat. Napa? STM. Nomor setunggal, nomor terakhir, Mbak, Mas, J masih terakhir. Napa? Jujur. Jujur uripe bahagia. Ate gak jujur gak suwe. Ate gak jujur sembarang nopo mawon. Pokoke rumah tangga gak jujur, yakin dadak no berantakan. Aja maneh rumah tangga. Nabi Musa alaihi salam nalika niku piyambake ndonga nang gone Gusti Allah ngene kota Arab mriku berilang-ilang tahun gak ono udan. Akhire piyambake njaluk nang gone Gusti Allah, uang ditokno kabeh, dijak salat istisqa sampai berkali-kali sholat tidak ada titik nopo mendung nopo celtik mboten nenten. Akhirnya Nabi Musa kondo Gusti kula pun sholat istiqo ternyata mboten nenten nopo-nopo, mboten nenten udan, mboten nenten nopo. Dijawab sampai Gusti Allah, Musa wong encene masyarakat sampean akeh sing loro ati, akeh sing gak nyapa, akeh sing piyambake gak jujur. Mulane mulai saat niki gak usah sholat. Ayo koncone masyarakat e gejak salaman, gejak jujur, gejak musyawarah, ojo nganti loro ati. Yakin akhir salaman jaluk sepuro, jujur gak mujuki langsung udan teko. Maksudnya udan ngono kok kaget sampean. Udan terus, nane klik di kuwi acara tek nggih, udan terus. Insyaallah sing kudanan deres iki nggih, insyaallah Mbak Indra kalih Mas padoke udan dhisik iki kan delok nggih. Mari maghrib lak kepeh kabeh udan nggih. Alhamdulillah wis gak usah ngreken wong Mas. Wis keramas so balak-balik, lha apa wis dituku. Nggih, entekno nggih. Alhamdulillah. Mulane Mas, masih bapak-bapak sing lanen ya perlu STNJ. Tapi biasa wis tuwek-tuwek niku kadang-kadang musyawarah, roro tuku, roro metu, roh geniki. Hon, yang terakhir nyuwun sewu Pak Mujianto ingkang wau dalu niki lak niku ruwatan Bapak Ibu, dereng tutup ruwatane niki. Wau dalu kula cak maca ayat kursi, sakniki sedekah 3 sajadah, 3 Quran, 3 anak yatim disantuni. Supaya Mbak niki kemanten kali Mas Fadhoil dipun paringi selamat dunia akhirat. Mungkin donga gak mandi, mungkin donga kula panjenengan gak diridani Allah liwat sajadah dinggo salat, liwat anak yatim sing disantuni, liwat Al-Qur'an sing diwaca anak yatim. Insyaallah rahmat didukno tenggene kemanten kekalih sampai tenggene suwargane Gusti Allah. Mulane panjenengan nek ndongakno kemanten, muga-muga dadi jodohmu sampai kaken inen
mboten angsal niku, mboten angsal. Nah, tak dadekno jodohmu sampai teko suar. Teko suar, nek didukakno sampai tukon inen-inen, nduk swarga pisah, gak jadi bojo, iku keliru. Dadi nek ndongakno, tak ndongakno, nah jodohmu sampai teko swargane Gusti Allah, benjing dadi bojone maneh kene swarga. Tolong Pak Ustaz, Pak Ustaz, mutalib anak yatim pundi? Ampun disiapaken? Nggih, dibutang mriki kali dijaluki donga mumpung bapak ibu saking Tlaga Pojok yang santri sedaya hari jamaah sedaya ben dongane mandi. Yen selung dijak mriki. Dumateng ibu bapak, tados biasane tiyang niku nek ngruwat niku nanggap wayang sampai sedina dan seterusnya. Akhirnya Pak Mujianto dengan masukan saking Bapak Ustaz Mutalib, ojok ngono ja awak dhewe wong Islam ayo secara islami. Dadi wau dalu niku pengunjung niki ndugi mriki sampai mriku penuh. Kula jak maca ayat kursi ngantos 44 kali nggih donga bersama. Lah sakniki dipun paringi sedekah sajadah, dipun paringi sedekah Quran kangge anak yatim dan sabingkisan untuk anak yatim. Mugi-mugi barokah sedekah niki ndadosaken kemanten kekalih selamat dunia akhirat, ahli swarga, pikir enggak-enggak dipun paringi putra putri menawi jalur soleh, menawi putri solihah. Alhamdulillah. Nah, engkang kalih mangke panjenengan Pak Ustadz nggih, Pak Ustadz Mutalib panjenengan beto teng kene Mas. Ah, panjenengan Pak Muji, ah panjenengan paringaken Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, pun langsung kalih menapa-napa. Nggih, kang dikemanten kekalih selamat sampai yaumil kiamah. Nggih, ah niki Pak Ustadz monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kiturami Mas muga-muga barokah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah, kemanten kekalih ya Allah. Mulai saat niki ngantos benjing teng swarga dadosaken setunggal ya Allah. Urusane panjenengan gampilaken ya Allah. Ilmune kemanten kekalih panjenengan paringi manfaat ya Allah. Ibadah panjenengan paringi istiqomah ya Allah. Ibadah kemanten kekalih saged jamaah limang waktu ya Allah. Menawi kiki dilakoni petunjuk panjenengan ya Allah, kula yakin kemanten kekalih akan bahagia, ngangkat derajate bapak ibuke, ngangkat derajate marang tuwa kekalih, ngangkat derajate negara, mugi-mugi dikabulno. Kemanten ku kelarih ya Allah, kemanten kekalih ya Allah, engkang dados pimpinan Mas Ahmad Fadhoil, mugi-mugi dadi imam engkang amanah, dadi imam engkang jujur, dadi imam engkang kasih sayang dumateng anak bojo, nuntun kepada warga. Saya yakin dengan donga panjenengan anak-anak kula sedaya didadosaken rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak yatim niki ya Allah, mugi-mugi dimulyakno uripe kali Gusti Allah, dimulyakno kali Gusti Allah, didadekno wong sugih kali Gusti Allah, sugih iman, sugih bondo, sugih tata krama, iso ngangkat derajate wong tua sing sedo sakit mlebu swarga. Ya Allah, sedherek-sedherek kula engkang saking Gresik ngeterakan kemanten kekalih niki ya Allah, ngemetak maten Mas Fadhoil, mugi-mugi sedaya wangsul makin selamat, membawa berkah mali ibadah, dipun pari sakit istiqomah, mugi-mugi sendara akan, mbok menari gak ada putra putri, engkang saat niki tasik kuliah, mantun kuliah dipun pari barokah, gak ada pekerjaan engkang gawa barokah. Nek pun wayahe nikah, diteka akan jodoh, engkang putri diteka akan jodoh, engkang soleh engkang jaler, diteka akan jodoh ingkang salihah. Robbana Bapak Mujanto kali ibu gak ada hajat niki, panjenengan selametaken saking malapetaka, panjenengan selametaken saking musibah, panjenengan selametaken saking penyakit. Tamu sing dugi mulai kapan sampai kapan, mugi-mugi tamu ingkang gawa barokah. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Ngapunten engkang kathah, monggo Pak Ustaz, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.